Ongkir pira le? Anak kaya ya le? Anak kaya. Jos pokoknya. Pisan. Alah, ya lo. Alah. Panen, bro. Panen. Ya. Ayo, delok barongan parkire. Terus Pak, aduh kok. Laku impor. Lah aduh ile. Pak sikile meleot. Jelas meleot sikile. Sikile loro le, Pak. Wis ora apa-apa ronae. Loro sikile. Sikile loro sikile. Wis ayo terus. Aduh iki Pak kono iki. Oh gatekno. Wis gak roh ra nggonane ra. Yes, rame. Rame banget. Bakul. Yo, mupeng. Rene. Nah. Wis to aman. Enak. Aku wis cek lokasi. Ya lihat sarungan seneng. Rafa mau lihat sarungan pemirsa. Tadi siang sudah cek lokasi. Ya Pak ya. Anu Jungoan. Pak sini Pak. Bawa jungoan kok. Wes yo, ngomong. Tetep, nggih makin. Yo.
kembali. Dan tentunya kembali kami himbau kepada seluruh warga masyarakat Cepu yang utamanya malam hari ini akan menyaksikan bersama.
Malam yang luar biasa, malam hari ini kita lanjut tari Bujang Ganong. Pak, sudah selesai. Ya Allah, Masya Allah, wedi guys. Karepe ndelok tapi wedi. Ndelok rono edak yo. Berani gak? Baik, kita akan lanjut dengan tari. Guys, nek bengi mulai jam 10:30 urung ngantek bar. Walah, kayak pendekare. Jadi pulangnya jam 10:30 guys. Kesel. Ora apa kesel juget. Terus dolanan kok balon-balon iki bocah waki engko nek keterak-terak ya Allah. Mulang ya Lem. Ngene iki yo manut. Iya. Nak sikap jangan kan. Bagus, pintar. Pendekare. Pendekare piye? Sik pendekare tak tutun. Pendekar duta kalenan-kalenane ompune mbok guys. Aja tanah ombo ora mungkin kayak dalan banyu ombo. Lah iya. Dalan banyu Jane dalan rezekine awake dhewe. Jane kambane Pak ya. Jane. Lekmu nek kei banyu kamban karo iki sam. Tak itu ora 10 cm. Nek iki karepku. Tak ndak ketok kene. Ora usah diketok. Iki kei kumbung kene. Iki lho yo. Tak karep tak buku iki tak. Wis bener lekmu pinter no kok. Ngajeng wis banyu kok kene mlebu rene. Oh, tangi, Pak. Tangi gesan dan tangi isu. Sepan delok Bujang Ganong kene. Wetenge lesu balik. Wetenge lesu. Gak gelem ngomong. Lho matane segablera-blera. Iku matane mata kesurupan, guys. Dadine dingke blera-blera. Ding dang dang ding dang dang. Ding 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 ding. Oh ya, oh ya, oh ya. Bareng-bareng nek pindi duit entuk duit. Entuk duit ora? Endi duit? Lah kowe pertanggapan kok. Tanggapan barungan ini mesti untuk duit. Ini tanggone tuku sego pecel. Endi? Dikit. Barungan ngeleter ibu. Anakmu wis tangi. Ya tangi ya piye lah. Ya wis lah. Tangi. Dandan terus ora barbar. Bar iki dandane apa neh? Yo karo putih, iki wis sarjati. Hingga isluk. Tukang. Jadi sebenarnya enak. Truk material. Luar pabrik itu. Lama. Gayane. Ini. Ngeri ya. Mata lagi kayak pira ping 3 wong pira. Iki gemplang sing ngene nemen dhewe. Iya. Daya kaya kegerem. Wah. Sampai kau puno, tak patah. Sampai tumpuk loro bongkar. Gayane.
kayak soko. Bayane pemirsa. Jadi ini apa yang bangun dalan nah. Lah kok nek mbok kai slup iki kok gak yo nek ra arepin gawe Ya ya. dalan. Oh, sudah dure padha ya terus di langseng ini lah. Terus di langseng. Cukup. Kubur. Kalenane iki lho lah. Kalenane ngeri. Aku coba kok truk motor kena ambil merasa maju rasa gitu. Ngono ya. Wah. Iki meneliti pekerjaan Mbah Japrik selama itu. Gue sama ini gue saja nih serupa begar kayak itu karena nonton tadi kubunya cepat nonton turutnya tontonan tapi papanya ditonton Anu Pak, nek eneng tak kandhani. Ku ya lho, apa jenenge? Pengen ku wis kaya aspal ngono lho. Kaya bandara. Nek enek anu aspal goreng. goreng di Jenenge aspal goreng. Enek apa ora? Nek enek tak kongkon bangun iki kabeh seret aspal goreng. sepatu itu melakukan hubungan ini kan apa nih ngarani truknya truk gede kalau shock enggak nikok ini kalau shock baik ke ini tadi apa dan pakai kau ini Dang dine. dan ini Wis dibangun lek anu yo wis ora usah bongkar-bongkar. Bongkar iki biayane akeh neh nempek neh. mau itu nanti ada kalian ada juga ini pinggir kalian ini dulu nih Kahanan iki wombe. Namban. Saudi biasanya Kudune yo jane kalenane lekmu andekno rene sithik. Seret. Iki baru sebabnya wis diburi kabeh wis diburi wis diinjek. Tapi ku wong aku ndek nanane ngebur isor iki jane ya wis kok ampan apa omongan iki kok. Nah, ngomong itu. Wis dibur ngisor ngono ku lho apa jenenge. Ora gawe neh lek muak mecucu kaya kancur. Itu aku misal kayak semen kayak car kayak sana terus masuk. Itu trotoar itu masuk kenceng malan. Iya iya Mbah, malah iya. Yo. Malah mont iya Mbah. Nek gelem ragat. Wah, ragat iki kene kabeh ya, lembut. Iya ya Mbah yo, iki dikek ratan rono wis penak ya. Ganteng yo. Heeh, padane Sayange enek kalau nek kono aneh. Alah kae iki iso Mbah. Lho, kae iki diketok, Diterepeso. dikrepesno bisa wong kuwi mau ada banyu tok kok. Pak nang ulon pak nang ngetan. Iso. Iya, iya. Nggon yo aja ngontrak kalenan. Iya iya. Gelem yo. Sisan. Kondo karo Nggon yo, nggon san yo. heeh, kondo karo sapa jenenge? Nang ngetan ke wong. Iki pamane Tris lho. Metu kene. Jos. Iya iya. Iya. Kantung kula pangawar yo. Iya, Mbak. Nggon yo ning kula. Nah, iki ditot. Sok iki buruk kesebut kalenan malah. Dikek yo. Ya kayak ini wis Iya ya, Mbak ya. Enak ya. ya tutup kayak ini tutup kayak trotoar. Ragate gede, Mbah. Iya. Heeh. Ragate gede. Iya yo Pak, yo nguratan yo kenek yo iki. Iku pamane Tris metu kene yo nayo, Pak. Yo. Pamane. Ini kan tenggok. Heeh. Itu tambah kubur sehingga
Wis kena nggo dalan yo. Walah ragate gede. Sudah karek Kok? besok. Ragate gede iki. Tapi nek ora dienggo montor mak trimo nggo anu tok yo. Sepeda motor tidak apa-apa nek trimo gawe Lah yo. anu-anu. Rono terus dalane metu kene nuwayuh iki. Walah. Oh enak tok isine iki, menakno wong iki yo Pak ya asline. Wong gawe dalan wong ibadah. Lah yo. Aja sembrono. Kok sembrono. Nyatu ibadah. Heeh. Ya dalan Lagi nek wong gelem atine srekel, guys. Kalenane tetep tak kayak gini. Iki kan wates ya, guys. Mesti tak kayak wates kene, kalenan tak gawekno apa jenenge? Selokan dhewe. Alah aku gak wis kok arep ya, wis gak apa-apa ngger aku. Nek gak lemah kuombo aku ya ora ngarah. Masa lemah warisan ya iki lemah warisan, kene iki lemah warisan, iki lemah warisan iki. Ini nggone maratuwaku nek kae. Maratuwaku sugih iki. Ngeri. akhirnya pas tengah-tengah. Lah nek pamane tengah-tengah deker iki. Ngene piye, Pak? Ditembok teko kene. Kalenane dianu dhewe ngono piye? Lekmu digagalno ora apa-apa. Nggih. Ditembok teko kene. Apa jenenge ditembok teko kene engko kalenane di gawe kaya nggone Mas Arifin iki piye, Paman? Terus ditutup dhewe ae piye? Kayak gini. Heeh. Umpamane iki kapung urung anu, lekmu ben ngremeng gak apa-apa. Oh, alah. Iya, sampai rakatnya baru tutup loh. Ya rakatnya gede. Mas, tapi kan kalenane uga seombo iki to. Gak. Umpamane ngono piye? Sik iki tak kondo lekmu dhisik. Kapung urung teko kono ngono lho, Pak. Heeh. Piye umpamane? Ombo dhewe Pak kalenane sing kene. Kambanen iki ya Allah sak mangan sak muwene dhewe. Wong dalan banyu kok sak mono. Ya marai brene. Wis to, iki masalah banyu menggo. Banyu menggo iki gampang. Kok men banyu menggo ae. Menggok ngene dirungokno sik. Iki diintro iki rene ngene. Arepe kok tertutup liwat karo bolongan teman-teman. Nek ngene kan Ora mudeng iki, ora sekarang mudeng. kowe ayo. Ora mudeng. Heeh. Masalah bolongan kuwi gampang iki lho dikeki. Iki dikeki kumbung. Lho gak. Kayak kumpul piye? Kok dikeki kumbung kuwi dicot. Dicot mesti sampe ke blas rene kumbul ki kok wong iki maune kumbulnya terus kok. Paling keker dawane nek iki sithik. Oga iki ngene pamane piye Pak? Iki dibongkar neh ngene bilekmu. Maksudnya kalenane ning kok jero kene ngalahi nukokno anu piye? Dadi gawe nang kene. Heeh. Lah iki wombu tenanan iki ben sakmene dhewe. Sak meter dhewe ayo. Enake piye iki, Guys? Kene kene sama pinggir kumbung ki. Tak dudoy ayo toh banyu. Ke banyu. Iki lho, sakmene iki wis ora muntah ben iku kuambanen rekmu. Banyu kaya iki lho. Iki kan banyunan iki kan liwatan kene to, Guys. Iki liwatan kae lho, wis ora muntah iki, Pak. Kaya kanu selepan ku lho. Gudang ku lho, delok. Gudang iki mok trimo spray. Ayo ta. Mlaku ah ben sehat tok sawangane iki lho. Mlaku ae kok nggo heman. Silit. Iku kowe iki sing mangan silit wong apa duwe proyektor ora godak ngarang. Aku wek kancane wegah ngger delok-deloki. Aku iki kaanu pendelokan marai ngelu. Wegah. Iki gede. Tapi banyu ora muntahi Pak kuwi keciwiken. Sakmene banyu ora muntah iki. Nek udan ora muntah yo.
Oh, udan nang kene wong kene iki yo gak wene udan-udan atik kowe tek muni ngono lah. Ayo bener kowe bapak. Nek ra bener aku ki lho wong kene iki anggere nang udan-udan nek kowe atik jek yo. Kowe nambah aku pinter ndi ilmu. Kilo sakmene kilo. Ki sakmene ora iki ora anu kok. Iku sakmene ora muntah. Muntah ya paling ning ngene iki. Iki kalenan. Enggone anek kalen sakmene. Kalian anek-anek ombune ora sak nggone dhewe kok delok. Dhuwur. Oh. Iya menurut tem. Menurut tem piye, Jal? Tapi wis kadung ngencepno anu, tapi kadung ora apa-apa kuwi ben anu wae kuat. Kumbung ndi? Alah ya ora mudeng. Dadi gawe nang kulon nang. Ya ora ya ditumpangno kono Pak. Ya ora lan kuwi watese ngatemu jenenge. Ya ora lan kuwi benang. Iki ngatemu. Itu mangan kene ya ora lan. Iki kecil kene mangan. Itu tampakan kok iku gawe neh. Apa gane ngaten biasa ning benange iki kene kek benang. Iki ngateme sing kene ngene. Iki kudu ngelah kene ngateme. Benange ora mbok lah ning kene. Tetep galianen ngalani kulone benang. Ning kulone kumpul. Ya gitu ndek nganane sithik-ithik ngono ya. Ini yang gitu mau ini kan mau. Wis semak-semake tamban wae. Wah, mbuh Pak Lek karmu iku kombo iku. Walenan kok sak wah. Nguri piring yo sak belang gentak lekmu karang yo ora godak. Anggere peh enek lemah ombo wis ombu. Wis iki yo lemah aripin iki. Iki ora usah diapa-apakno iki wis. Mendandan-dandan ae ape dadi apa. Sel dandan-dandan. Lah tapi wis kadung mancep iku ne wesine. Iya iya. Tuku wesine. Gatek wae. Ya ora keneng to, Pak. Wong wis dicor kok. Kalau nanu wombu jare iki. Enek pirang anu Pak, pira? Setengah meter. 70 iki kalenan toke 70 ya yo. Walah. Setengah meter emoh iki. 70. Sik iki. Oh, malah swidak. Moh kalenan ceme-ceme ngono iki moh. Kondolek karemu jajal.